Ayo saiki genti Mbak Tiwi kon jumeneng. Yo mengajeng. Yo sinden sing ora tau omongan meneng wae ngerti-ngerti semaput. Heeh. Ora mergo menengan ki anteng ora, ora meneng wae buyer bul buyer. Ning ora wani omong terus semaput. Heeh. Ayo asuryane nganti kaya wayang golek. Heeh. Ya. Ngaturke apa? Kepareng arep nembang apa? Ya iki ana sing nyuwun apa jenenge iki apa kae? Anu kae sing lama terus kadang terus. Ah. Kareng aku kok mari kangen. Kadung tresno. Heeh, kadung tresno kok mari kangen dibawani. Nggih. Awas kuwi jarike kena angin. Nggih. Nek mlebet-mlebet ya. Wingi nyegat nang Riro tar digawa wong iki. Heeh. Amargane ayo nyegat nyandang Jawa dindeki nganggo mobil terus digeret tangane. Kok ora gelem bengok kowe iki ya. Tulung ngono. Ayo wong e ora tau omong kon muni tulung ya ora kaya wong nek sing tulung-tulung tati ngono ya tulung apa Boris Elisano tulung-tulung ngono omong-omong. Ha iki ming digeret tangane kok tulung aku ya dikon semuanya nak nyegat ke orang yang ring road ke bahaya ya ngagem motor nih pak ngagem motor tau? Nge. Wah jan gue gak di jambret kowe kirangan wah ayo tasnya rasa digawa ya dia enak gue yoming ngono cakak neng gue jane kemekelen misan oh Mancan Ming. Ngono ku. Heeh. Ya. Rina wangi. Tati oh, sinden sing ubek dhewe rak ming anting to. Apa-apa nggo dolanan iki dolanan rafia. Gubetke guluke cantelke cagak ngono. Malah kon gantung ora. Tanpa tanpa kayung yon mah kayung yon marang selirane weh Mas Narpo ya durung kondur isih nunggoni aku meng ra ndi kegiatan kok nang omah ya ngopo ming weruh bojone jeli ha iya tansah kumawanging netra jero Yeah.
Aduh.
matur sembah nuwun. Kamsiah, kamsiah.